Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma Rabbana la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Watub alayna innaka antat tawwabur rahim. Wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Wa alimna min ladunka ilman nafi'ah ziyadan syalali wa ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wangsur alayna rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qala mu'alif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa amattana bi asrarihi wa a'ada alayna bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Halaman 770, hikmah yang ke-222. Ma ahbabta syai'an min umuri dunya illa kunta lahu abdan li'anna mahabbataka li syai' taqtadi inqiyadaka lahu wasyiddata ala patika bihi ba'alla tabghiya bihi badalan kama bila hubbuka li syai'i yu'mi wa yusimu wa hadha makna isti'badihi laka. Ba'in ahbabta ghairallah faqad ista'badaka dzalika ghair ka'inama kana bahwa la yuhibbu an takuna li ghairihi abdan. Ma utawi ma ahbabta ora demen sapa sira ma'ahbabta ora demen sapa sira se'an ning suwiji-wiji min umuri dunya saking pira-pira perkara dunya illa kunta lahu abdan angin ana sapa sira lahu maring se' iku abdan dadi budak. Li'ana mahabbataka kono setuhune demeniro lisa'i maring swiji-wiji iku takbandi natrapi apa mahabbah natrapi ingkiyadaka ing tunduk iro tunduk-tunduk lahu maring syekh wasiddata la kotika lan bangete kumantil ira bi kawan syek wa alla tabghiya lan yanto ora nyuprih sapa sira bi kawan syek ora nyuprih badalan ing ganti kama kaya dene barang nila kang didawaken apa ma
rupane hubbuka li syai yukmi wa yusimu utawi demeniro li syai maring suwiji-wiji iku yukmi ndati akan wuto apa hubbuka wa yusimu ndati akan tuli ndati akan kopok apa hubbuka. Cinta itu buta. Cinta itu tuli. Bahasa utawi iki madzakartu iku makna istibadihi. Maknane oleh ndadiaken budak syek lan kamaring sira. Fainah bakta mukalamun demun sapa sira ghairallahi ing liyane Allah. Pakot distak badaka, moko teman-teman dati akan budak, kaing siro opo dalikal gairu, moko mukemuliane Allah, kainaman kana, iku tetep selakine ono opo gair, dasa saiki kapan saja. Cepat ataupun lambat. Bahwa utai Allah iku layu khibu radimun sopwa Allah. Radimun antakuna ingin to'ono sopwa siro. Liwairihi maring liyane Allah iku abdan dadi budak. Ailah yaldo tergesiwa ridho sopwa Allah. Ora ridho bidzalika kang mengkono-mengkono dadi budak liyane Allah. Fil hadis lan iku tetep ing dalam hadis tahisa abdud dinar utawi dawuh tahisa abdud dinar. Tahisa ciloko sopabdut dinar budae dinar taisa ciloko sopabdut dirhami budae dirham bazawjatilan budae bujowedok melhamisoti lan budae kerudung budae kerudung budae permadani. Taisa ciloko wantakasa lantabi loro dadi rugi sopo abdu. Taisa ciloko sopo abdu dinar mantakasa lantabi loro dadi rugi sopo abdu dinar. Wakala dawa sopo junet imam junet inaka setune siro ikulam takuna ora bakal ono sopo siro awal hakikati ngatasi sejatine lahumaring Allah iku abdan dadi kawula. Basyaun utawi suwiji-wiji mima saking barang dunahu kang sakliyane Allah laka maring siro iku mustarikun dati akan budak. Wa inna kala setuni siro iku lantasila ora temuka sopo siro ila sarihil hurriyati maring pertilane sifat merdiko walikal iku tetep ingatasi siro bayani min hukuki ubudiyatihi saking piro-piro hak kemawulane maring Allah bagiatun utawi siso utawi siso kemawulane marang syek kemawulane marang syek niku Allah niku saman corek diganti min hukuki ubudiyatihi bayane saking hak
kumawulane marang syik, kumawulan marang syik bagiatu utawi sisa-sisa. Al-mukatabu utawi budak mukatab iku abdun tetep dadi budak. Magma bagia selagi ini si tetep aling atasi mukatab apa dirhamun duit cak dirham latang fa'uhu to'atuka bala tanturuhu maksiatuka. Ma'am bakta syai'an illa kunta lahu abdan wabala yukibbu antakuna liwairihi abdan. Tiada engkau mencintai sesuatu melainkan pasti engkau menjadi hamba dari apa yang engkau cintai itu. Dan Allah tidak suka bila engkau menjadi hamba sesuatu selain daripadanya. Dan satu kata-kata man ahabba syai'an fahuwa abdu. Sapa wong sing demen maring sesuatu, wong iku dadi budake sesuatu. Dadi budake iku soale duwe sifat nurut, kumantil, dijak neng dindi gelem, jak neng di gelem. Iku kapane wong iku mencintai sesuatu. Ana wong mencintai sepeda motor. Niku nggih dadi budak sepeda motor. Sepeda motore diserepeti, diumbah, dilebokno neng omah bengi dikeloni. Iku wong demen sepeda motor. Oleh pengen wis suwi gak hasil-hasil. Ambek ibuke ditukokno sepeda motor wis nggih. Sing dangen-angen sepeda motor mawon. Wesuk tangi gregah iku ya ora ndang sembahyang ning masjid ora. Langsung ngetokno sepeda. Sepedae dijagrat ning latar disowang sawang. Sawang sawang wis digolekno banyu, digolekno sampo kanggo ngumbah, wis digolekake anduk sing anyar. Wong pedaya anyar ya anduke sing anyar. Nek san anduk lawas kuwi brek. Anduke ya anyar. Anduk anyar ku jenenge anduk gadis. Orang tahu kangge belas. Niku para bapak, para ibu, kamu nyerbeti raini dhewe durung. Langsung kamu nyerbeti beda motor. Dadi raini sik kalah beda motor. Mantuloki copi yang sing dudulan apel, dudulan jeruk, dudulan salak, pondoh. Wisuk, kono kena beduk, kena beduk, wisuk niku kadang dereng salat dereng nopo, mun mapan teng panggonane dodolan. Wanduk sing Cianjar yo dingin nyerepeti apel, dingin nyerepeti jeruk, dingin nyerepeti nopo jenenge salak, dingin nyerepeti. Wah niku jenenge kawula nggih. Dadi kawula nyerepeti apel, nyerepeti apel. Lah dadi budake apel. Isu-isu nyerepeti apel pada salat ya durung. Nggih. Adus wae ya durung. Dhisikne apele.
selak ono wong teko ati tuku. Oh bapak estu kok. Kalau penyengan niku nek duwe sapi ku jane bendoro niki wonge ta sapine. Mugo demen kali sapi, khawatir sapine loro, khawatir sapine kurang sehat. Ngene didol nggih, duwite kurang kathah. Pun sapi mawon, sapi. Wesok-esok sapi muni ngono. Oh. Wis bingung sampean wis. Ngene apa iku Gusti kowe? Moro banget. Oh, jebule banyune ngombe entek. Oh, pados ngombe. Ane wis oleh sak timbo wonten didukne monggo ndoro. Sapine terus ngombe. Lha ngoten? Oh, bali. Ditelok ngene pakan sugete wis entek. Oh, wis entek ku sugete. Napa sapine golek? Mboten. Saman duwe dhuwit ya tukokno suket ngene. Gan duwe dhuwit iki saman budal ning alas golek suket. Mboten sapine sing budal angsa sak keranjang disukuno monggo ndoro. Apa bapak? Mengke sapine keblet pipis ngoten monatar-atar-atar. Masa sapine butih golenggon sing cocok kanggo pipis, mboten sak nggon ngono ae. Atar-atar-atar. Pinter ya Gustiku. Sing duwe golek pasir nggih, diuruki pasir. Bar ngono ngemek telepok-telepok ngangguan. Sing kupuh niku sampeyan. Nek wis ngene iki lho, sing Gusti niki wonge apa sapine? Lho Bapak nggih. Dadi wong ku nek demen sesuatu berarti menjadi kawulane sesuatu. Wong kapane demen sesuatu iku mesti dimiliki. Dimiliki nggih kalian sing dicintai. Estu opo nek demen sesuatu dimiliki. Mboten saged miliki, mboten saged dimiliki. Kapane demen kali sesuatu dimiliki kali sesuatu niku. Bapak bapak enten bocah lanang cinta ambek pacare. Wis pancen cintane ulun-ulun. Nggih, nggih. Yen mergo cinta niku napa bungi gak tau turu. Duka mejeti napa teng tangan niku dipejeti mawon. Niku sampai sumengi nggih pejat-pejet. Isuke gak sekolah mergo ngantuk. Niku berjenenge dimiliki. Dimiliki kalih yang dicintai. Nggih. Para bapak, menawi teng SMS niku pesen, "Mas, saya mohon besok pagi jemput aku di terminal." Lho berarti nggih kumantil. Kumantil. Iku jenenge kumantil dimiliki ya budal ning terminal, budal nggih. Lu jenenge dimiliki. Kok dimiliki? Karena alasannya nomor satu, orang yang cinta itu mesti memberi, tidak diberi. Ana bocah Muhibin mencintai Mardiyah. Lah kok njaluk dhuwit? Iku jeneng arek geblekmu. Lah mencintai arek kok malah njaluk dhuwit. Itu jenenge bocah geblek. Ya mesti ya kuwi to. Ya minimal pas libur kok ya kirim bingkisan. Ya ora usah akeh-akeh. Bingkisan kira-kira ya perhiasan sak pengadeg ngono wae. Ya mbaje dibeti 5 juta. Ya dene diparingi malih HP sing apik ngono. Ya kalunge ya sing apik.
Itu jenenge memberi, tidak diberi. Sing memberi itu yang mesti yang cinta. Jenenge muhib. Nah, sing diberi itu mahbub. Orang yang dicintai itu sing diwehi. Ora kok diwalik. Wong cinta kok njaluk sing dicintai. Iku jenenge bocah geblek. Nomor kali, orang yang cinta itu mesti dihukumi. Gak iso ngukumi. Dihukumi manut wis penteke, dihukumi manut, ngukumi gak iso. Nggih. Yen kuenten bocah lanang ku sayang, bocah wedok. Yo panjane yo ayu, panjane piye yo. Yo gak maitu. Pembanjen ayu. Tapi yo ono manfaate, manfaate. Awak langku sampai kuru, waten ku perokok berat. Rokok berat sampai kuru. Nah, sing wedok iku yo senenge yo 50% sak temene ndelok areke yo demen, ndelok rupane yo ganteng, ndelok areke yo pinter, tapi kok perokok berat. Rokok berat. Lah padha sing wedok niku nek mau rokok gak kuat. Nggih. Nggih mesti watuk-watuk. Wis suatu saat metuki, Mas. Sampeyan ku temen ta cinta mbek aku. Lulu. Ya apa sih? Uleng-ulengan pendeke. Pokoknya saya gak bisa hidup tanpa kamu. Lemenan aku cinta di awakmu. Wis aku gak ngandel. Paling-paling cintamu 25%. Oh enggak 100% utuh. Temenan tiker ta wis. Temenan Mas sampean gak bohong. Ora. Sampean kapane cinta tak jaluki gelem. Wis jalu apa? Mintalah apa saja. Asalkan jangan matahari di langit. Wes ora usah dhuwur-dhuwur, sing sederhana wae. Aman njaluk apa? Saya minta kalau memang sama mencintai aku, kamu jangan ngerokok. Kira-kira dihukumi ngoten manut mboten? Nek sampean se tetep ngerokok, Mas, temenan iki hak wassalam. Sampai di sini saja hubungan kita. Oh, mohon maaf Pak. Yo tenan. Berarti jenenge mahkumun alaihi la hakimun. Berarti wong sing cintaku dihukumi, ndak bisa menghukumi. Sing nomor 3 orang yang cinta itu adalah yang mbak ini itu diperlakukan tidak bisa memperlakukan. Ini nomor telu wong sing cintaiku diperlakukan oleh orang yang dicintai. Sama demen Pak, demen sesuatu. Nopo bocah wedok, nopo. Biasane contohnya niki arek Muhibin ku gampang nyentel ngono. Lah misale nggone ku ning Medan, areke ku ning Medan. Bolak-balik ku SMS. Arek sampai rindu. Wong rindu ku mesti ngeluh, Pak. Ngeluh. Gelisah. Turu ketiba menang kaiso turu ketibak ngiwo ketibak lungguh rokuhan jeda jedu balik turu neng jeding pipis balik meneh niku wong cintai ngono iku gelisah ketibak. Mas zaman apa sudah rindu sama aku? Iya saya rindu ini, saya hitung sudah 5 bulan yang gak ketemu. Lama sama rindu ya tolonglah ya, naik saja kapal terbang ke Medan, saya jemput di bandara.
kira-kira sama manut orang. Iya manut. Kalau tidak mas, ya sampai sini saja kita putus hubungan. Oh, wis pendeknya jaluk duit ibu maksone wis ngene-ngene. Nah niki pro bapak nggih. Niki jenenge diperlakukan, mboten memperlakukan. Wong cintaku ngeten iki. Sing paling nemen iku wong ku nek cintane nemen berarti mati di depan yang dicintai. Mati wis gak ruwo apa-apa. Mati matanya buta, telinganya tuli. Maksud dituturi sapa gak ngira gelem. Diduduno iku lho sing luwih ayu meneh, arek ya dukur, kuning langsat, nek mesem iku kaya bulan. Kaya bulan ya. Di bawah di atasnya awan. Iku apa mah gak mah cita iku wis. Cari ganti gak gelem. Ya si kodok cari ganti gak gelem. Ini namanya orang sudah mati. Wis mati. Oleh karenanya dikatakan bahwa mahabbah itu adalah memberikan sesuatu yang menjadi milikmu wis entek-entekan. Temenan entek-entekan. Jalo beda motor tuh kok no. Lan nek ora iku dadi cintane nggo 50%. Nek 100% menjalu opo ae tukono. Opo tukono wis pendek entek-entekan. Jangan kon kok sampai hanya minta pedah motor. Nyawaku dek kamu minta tak weh. Lan iku wong sing cinta koyo ngoten iku. Wonten syair antal qatilu bi ayyiman ahbabatahu fahdan li nafsika fil hawa man tastafi antal qatilu bi ayyiman ahbabatahu fahdan li nafsika fil hawa man tastafi. Itu jenenge penyair namanya Syekh Farid. Syekh Farid. Antal qatilu, kamu adalah orang yang terbunuh. Dengan siapa saja yang engkau cintai. Fakhtar, maka pilihlah untuk dirimu di dalam cinta orang yang betul-betul kamu pilih. Nek milih aja anggere wae. Nah milih sopo, milih yo cinta kepada seseorang yang tidak pernah sirna, yang tidak pernah sirna. Apa nih demen ngene bondo, demen persoalan dunyo, demen ngene manusia itu nanti akan kecelik, soalnya semua itu akan sirna. Tapi kalau senang pada Allah itu tidak akan sirna. Wis kon demeno ning sapa wae. Tapi ngerti yo bakal pisah. Wis demen-demen sapa wae kono, tapi bakal pisah. Bakal pisah. Yo, kon milih wis milih-milih yo. Wis demen sapa wae, tapi bakal pisah. Ingatlah sing ora bakal pisah iku demen maring Allah Subhanahu wa taala. Likulli syai'in idza farqtahu aywadun wa laisa lillahi in farqta min aywadi. Likulli syai'in idza farqtahu iwadun wa laysa lillahi in farqta min iwadi. Likulli syai'in
bagi segala sesuatu. Ila farok tahu, ketika kamu pisah daripadanya, iwadun pasti ada gantinya. Jok khawatir kalau kehilangan duit 100, engko bakal ya untuk gantinya. Kalau mau kehilangan anak itu, wis ditenono, gua tambah ngebut gawe meneh. Ono gantinya. Lho bisa ambek bojone jok kuwatir lah. Arek sing ayu pirang-pirang. Ono e gantine ono. Sing ora ono gantine iku kapan wis pisah mbek Gusti Allah. Bisa mbek Gusti Allah sudah enggak ada gantinya. Likulli syai'in idza farqatahu iwadun. Walaysa lillahi in barokatamin iwadi pun terusnya wau awakmu iku nek cinta ambek opo wae iku mesti diperbudak ambek sing mbok cintai. Nah padahal Gusti aku gak rido nek awakmu dadi budake apa saja selain Allah. Allah iku demen sliramu ku dadi budake Gusti Allah, dadi kaulane Gusti Allah. Kenapa? Para bapak lan para ibu, Gusti Allah demen sliramu dadi kaulane Allah ku tujuane ikzazan wa takrimatan laka. Iku tujuan iku mulyakno lan menghormati awakmu. Nek awakmu ku cinta mbek sapi, dadi budake sapi. Kok asor temen. Wong biyen nak mondok ning Muhyiddin ku 20 taun. Teko mak dadi budake sapi. Lah ben ku mondok ning Muhyiddin ku suwe sampe 20 taun. Lo bareng mulai kok jadi budaya wedus. Kok mesti omat angon wedus, saya mulang ya ora. Jamaah ya ora. Iki Gusti Allah sakno ning awak. Sakno. Lah iki Gusti Allah iku gak rido kalau kamu menjadi budak selain Allah. Tapi kapane dadi kaulane Allah, mesti awakmu luhur. Mesti luhur. Para bapak, wong niku gadah kebanggaan. Kebanggaan apa meneh kok sampai jenenge dadi budak. Dadi murite ngoten momen bangga. Sampeyan ben mondoke ning ndi ning Mbah Mun sarang. Dadi aku biyen niku santune Mbah Mun. Niku bangga, Pak. Bangga. Pian ku mondok ening di sale. Aku mondok ening kol. Kiaimu sapa? Iko. Kiaimu sing kok gane lentre iko. Niku jenenge mboten ten kemuliaan lho, Bapak. Nek mulane kula kadang ya merasa bangga, nggih. Masa mboten pas iku kula sok demen. Iki aku santrine Mbah Yai Tulungagung. Rasane ku demen. Yen maso gak iso nglakone sing pas kaya lakune. Aku merasa demen dadi santrine Mbah Ki Mbedo Wilasem. Dadi santrine Mbah Ki Mas Duki Lasem niku bangga. Rasa bangga demen. Setiap maca tahlil kukul hadiah ilah hadruti ilah hadruti saking demen kula nggih saking demene wong demen bolak-balik kuaturaken jenengan walaupun mboten gadah amalan kaya sing disenengi iku besok bakale bareng nggih wani demeno ning ngene Gusti Allah bakale bareng mbek Gusti Allah demen mbek Rasulillah bakale bareng mbek Rasulillah. Para bapak,
nek panjenengan demen Allah Rasulillah, nggih monggo dianjurkan sedoyo setiap enten peringatan-peringatan Maulidin Nabi, peringatan Rajabiyah, ojo sampai ketinggalan mengadakan peringatan-peringatan. Itu satu tanda cinta. Nggih. Satu tanda cinta. Oh Bapak, pengenane kuaturaken Abu Dzar Al-Ghifari matur Kanjeng Nabi. Ya Rasul, enten tiang jalur mencintai kaum, tapi piyambai boten gadah amalan kados amalane kaum. Seneng dateng Bandowi, tapi orang duwe amal kaya amale Bandowi. Seneng dateng Mbah Yai Jalil, tapi amale gak kaya amale Mbah Yai Jalil. Seneng kalih Mbah Yai Muslih Meranggen, tapi amale ora kaya amale Mbah Yai Muslih Meranggen. Terus kalian Nabi nyuwun peso dan Abu Dzar. Abu Dzar sing mbok senengi sapa? Uhibbullaha wa rasulahu. Aku mencintai Allah dan Rasulnya. Dijawab kalian Nabi, ya Abu Dzar, anta ma'amma ahbabta. Kamu besok akan bersama dengan orang yang kau cintai. Nah, sedulur nggih niki loro bapak nggih. Wedenganku nek batin niru wong sufi ku kok tangeh lamun. Niru sing pas niku tangeh lamun, ora kuat. Wong sufi niki para bapak nek pinuju ora duwe iku malah syukur. Wong sufi niku nek pengen apa utamane nggih pengen dahar. Kok takon sing wedok pinuju panjen kaono malah alhamdulillah syukur. Nek pengen duit kok pas ora ono malah syukur. Jenenge asyukru indal adam. Nek pinuju kaono ku malah syukur. Bal isaru indal wujud nek pinuju ono ngalah. Ngalah niku ya buat Pak, ngalahku di atas lumah. Nek ana wong duweni duit, ana wong duweni duit, duwite kata 100.000. Terus ana wong jaluk, krono dijaluki akhirnya melas sampai sing jaluk, melas, masya Allah wong iku wis gedhere bungkuk, klambine compang camping. Kira kok kumus-kumus ku jalan ngadus bayi aku kok sakno terus diparingi duwite 100.000 diparingno 50.000 utawa diparingno 20.000. Nah sifat koyok niku disebut sifat sahok, sifat sahok, sifat luman. Sifat sahok, sifat luman niku para bapak ngewehi tapi ngenteni dijaluki dhisik. Ngenteni dijaluki dhisik nembe maringi. Niku sifat sahok. Sakdhuwure sifat sahok niku jenenge sifat aljud. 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 Aljud niku nggih luman, nggih dermawan. Ning bedane kapan aljud niku memberi sesuatu yang banyak tanpa didahului permintaan. Ngewehi kata tapi gak ngenteni dijaluki. Wis ngerti nek kok butuh, ngerti kok butuh, wis ora usah dijaluki, langsung diparingi. Niku jenenge aljud. Nggih, para bapak, umpamane jenengan damel musala. Wong gawe musala itu mesti butuh dana, mesti mboten ate mboten. Yen napa genteng, napa boto, napa semen, napa gamping mesti butuh. Nah, iku ngerti membangun iku ora mesti butuh dana, butuh material, ora perlu dijaluki, moro kirim ngoten. Nggih, kirim. Mulane iki koncone dhewe niku tiyang sariliyah gawe langgan iku justru
nek pinuju lunga saking omah materiale teko. Materiale teko, takoni kok endi ku mau mboten sumepet. Nggih, moro-moro teng riku. Nek pinuju piyambake teng dalem niku malah mboten. Nek pinuju lunga malah dentenge teko, semene teko, nepane teko. Niku berarti wong sing weweh niku wis duweni sifat jud. Dermawan sing jenenge jud memberi tanpa diminta lebih dulu. Ya niki luwih dhuwur. Sanduri jud niku karom. Karom niku pengen bapak nek weweh itu mesti sangat-sangat memuaskan. Napa sebabe mesti akan memberi di atas yang diharapkan. Misalnya kalau niku arep-arep upamane arep-arep 100 juta, lho kok duwe 150. Jadi pemberian itu di atas yang diharapkan. Niku jenenge karom. Karom niku nek weweh tidak peduli berapa yang diberikan, tidak peduli siapa yang diberi. Mboten peduli. Sing diwehi sapa gak peduli. Ya, piro sing diwehno gak peduli, ku jenenge karom. Banjur sing luweh dhuwur maneh jenenge isar. Kapane saha, kapane aljud, kapane alkarom, barang sing diwehno niku mboten nggih dibutuhno kali sing weweh. Mboten dibutuhno, artine mboten dibutuhno niku nek upamane diwehno nggih wong sing wae iki mboten sampe tekan tingkatan hajat. Hajat niku nopo yai? Hajat niku nggih sampainya sesuatu, sampainya sesuatu tingkatan yang apabila dia tidak memberi, dia tidak memberi. Apabila tidak memberi, maka boten sampai mati. Ku jenenge hajat. Nggih, para bapak kurang jelas kula muni niki. Kula contohaken tiyang lunga poso. Padahal poso itu kapalnya lebih dari 80 km berangkati kok kebelas subuh. Niki wonten dalan niku pengen mokel. Tapi rehne berangkati niku badha subuh. Niki mboten kenek mokel. Boleh mokel asalkan sampai hajat. Hajat itu nopo sampainya sesuatu apabila tidak melanggar, melanggar itu pemokel, maka dia tidak sampai mati tapi berat. Itu jenenge hajat. Butuh hajat semasuk pokok butuh, aku ya butuh boten sanes niku. Jadi hajat itu sampainya seseorang pada suatu batas. Sampainya seseorang pada suatu batas. Seandainya tidak melanggar, mboten, nggih mboten sampai mati, tapi sangat berat. Wau kula critakno nek budhale niku badha subuh, niku mboten kenek mokel, nek mokel melanggar. Jadi seandainya piyambake niki mboten melanggar, nggih, mboten sampai mati. Tapi banget berarti. Iku jenenge hajat. Cece mbek darurat. Darurat niku sampainya seseorang pada suatu batas, nek sampai orang melanggar mati. Nek mboten melanggar mati, niku jenenge darurat. Nggih. Jenenge darurat. Para bapak kalih-kalih niku kenging mokal. Nggih. Kenging mokal. Misalnya pulau niku poso pergi jauh ke Jakarta, tapi berangkatnya
ben jam songo, suare sepure jam songo. Niku tenggalan beten beten pareng mungkin. Upamane kula niku ketelak kelaparan sampai nemen, seandainya kula mboten mangan, nggih. Nek mboten mangan kula mati. Nggih. Niki jenenge darurat. Niku wajib mangan. Nggih. Niku wajib mangan. Niku jenenge darurat. Para bapak, oh bapak kula tak matur wau. Jadi jenenge sahok jud kalian karom niku sampun mboten hajat kali barang sing diwehno. Pun mboten hajat kali barang sing diwehno. Nggih. Artine napa? Artine upama diwehno ku mboten berat, mboten nggih. Mboten mati yo. Mboten mati tapi berat. Niku jenenge hajat. Mboten mati tapi berat niku jenenge hajat. Para bapak, lainnya iki barangku tak wehno, aku mati, aku jenenge darurat. Hanya ya pak ya, mubeng lah, bulat. Nggih, mungkin dibaleni, dibaleni. Pasane mluku nggih ngoten pertama dirambai, mari ngono dibaleni, dibaleni ku lebih-lebih mudah lagi. Lene isar isar niku pancen isik duwe hajat teng barang niku mau. Hajat. Dadi upamane iku duwe nongot piambe iku berat. Ben kula contohna dhisik. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Kanya Nabi ambek sahabat niku pinuju kempal. Nggih, bahas masalah agama. Tiba-tiba datanglah seorang laki-laki. Laki-laki niku uluk salam. Assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam. Ya Rasul, kula sawang mriki mboten badhe ngaji. Tapi kula sawang mriki badhe nyuwun mangan. Badhe nyuwun nedha mriki kula luwe. Nggih. Dadi wong kuwi sing apik fair ngoten lho, Pak. Fair, terus terang. Kula mboten badhe ngaji. Kula badhe nyuwun nedha. Ayo sekolah ning ngene ummatul mukminin, ibu-ibu kono. Dilalah garwane Kanjeng Nabi songo diparani niku sedoyo dawe ma indana ilal ma. Ma indana ilal ma ning gunku kan apa-apa sing ono banyu tok. Terus moro garwane Kanjeng Nabi sing sanes dijawab ma indana ilal ma. Malih nggih, dawuh ngoten malih ma indana ilal ma. Meniki gumun garwane Kanjeng Nabi ku apik apike kok ngono. Leweng diwayuh namung direjekeni banyu mohon kok ya gelem. Terus saiki direjekeni banyu ya lho pekat Pak. Ku ma indana ilal ma kabeh. Terus sing diutus niku rawuh ya Rasulullah sedaya dawuh ma indana ilal ma. Oh ngono nggih. Eh sapa sing pengin ngurmati daya Rasulullah? Sahabat niku Pak nggih. Nek wis ngoten niku ngerti nek niki ganjarané kuwedhi nggih. Ngerti nek niki tingkatane tinggi. Mboten nate ndelok omah dhisik. Biyen durung ana HP. Ana HP ngepil bojone ting-ting, dik ana apa? Mboten langsung kuwi ya Rasulullah, wis gak muleh ana, gak muleh. Nggih. Disak mantuk, Pak. Dugi dalem takok bojone, dik ana panganan, dik. Mboten enten, Mas. Mboten enten belas. Namun enten panganan sekedik niki persiapannya anak mekidalu. Nek mekidalu nangis
iki mengke disiapaken kangge anake. Nggih kula nggih dereng mangan, aku ya durung jare sing lanang. Nggih. Wa yu'tiruna ala anfusihim. Para sahabat niku sipate iku ngalah. Ngalah. Alang fusihim anake awake dhewe dikalahno. Dimenangno wong liya. Walau kana bihim khasasa walaupun sahabat niku isih banget butuhno. Banget butuhno khasasa kucit banget hajate. Banget hajate. Nah, nu Mas jangan ngedereng dahar. Kulo ngedereng dahar. Yogane ngedereng dahar. Nah, niki persiapan nek yogane nangis mungkin tadi. Ngene adik ya, anake uru-uruen ya, cek turu. Wis ngono panganane ku sukuno daya. Lah terus mundi Mas rek ngatur napa mboten sungkan sing di omah ana piringe gak ana sebune. Terus dayoe ana piringe ana sebune. Napa mboten sungkan dayoe? Ngene dik carane ya. Engko iku sing sego iku suguhno. Lah damare iku ketok mendrit-mendrit pura-pura dandanono. Tapi malah citesen pisan. Jadi niki dicites pisan niki. Napa niki sing cites lampune iku dipateni pisan. Terus pura-pura gampangane cara saiki koreke kaono. Nah, gua terus bareng ngono suguhno maneh, suguhno sing sak wadah kanggo aku. Ya bapak kan apa-apane. Jadi sing sugune kanggo daya niku enten panganane, sing disuguno sing lanang niku piring kosong. Nggih. Okay. Sing monggo-monggo lampu mati gak apa-apa. Lah aku daya iki mangan temenan. Tapi sing di omah mboten nggih nyamuk-nyamuk tok. Wis pura-pura kepedesen ngono ae. Lah para bapak iku jenenge ihsan. Jadi ihsan itu di atasnya karom, di atasnya jud. Sak dhuwure. Mergo ihsan iku ngwehno barang pada dheweke isi banget bu, butuh. Nek sanese wae mboten, sanese mboten butuh sing jenenge sahok jud karom. Nah niki sik banget butuh diwehno mbek wong jenenge ihsan ngalah. Para bapak Allah Subhanahu wa taala niku menawi anggadahi hamba. Anggadahi hamba, hamba Allah ku adalah lebih mulia daripada dimiliki oleh yang lain selain Allah. Para bapak napa malih kok dadi hamba, dadi umat mawon. Niku sampai malaikat Jibril niku pengen dadi umat Kanjeng Nabi. Napa padahal malaikat Jibril itu sing bimbing Kanjeng Nabi. Yang menghantarkan wahyu dari Allah datang Kanjeng Nabi. Tapi kok pengen dadi umat Kanjeng Nabi? Mutul malaikat Jibril tok sampai Nabi Musa nanti matur Gusti Allah. Pengen dadi umat Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh ya Ali, malaikat Jibril ku pengen dadi umatku. Pengen dadi umatku. Ini akhirnya nggih bener, nggih. Malaikat Jibril dadi umat Kanjeng Nabi, dadi sahabat Kanjeng Nabi. Sayyidina Isa niku nggih dadi sahabat Kanjeng Nabi, padha dhisik pun dipaisa kalih Kanjeng Nabi. Berarti Sayyidina Isa ibu bapak Kanjeng Nabi itu jadi sahabat Kanjeng Nabi. Karena sahabat niku nopo devisi ini sahabat niku wong sing tau kumpul Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi masih hidup lan percaya maring Kanjeng Nabi. Jadi tau kumpul mbek Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi masih hidup, ngoten.
lan percaya ning kanjeng Nabi ku jenenge sahabat. Lha malaikat Jibril kok dadi sahabate Nabi? Lha malaikat Jibril naik turun bawa wahyu ku berapa tahun? Diketemu kanjeng Nabi ku bolak-balik. Malaikat Jibril ketemu kanjeng Nabi ketika Nabi masih hidup dan percaya kepada kanjeng Nabi. Nek ngono malaikat Jibril ku termasuk sahabat Nabi. Nggih. Mergo isih pernah kumpul malaikat Nabi ketika Nabi hidup dan dia percaya kepada Nabi. Nabi Isa bagaimana? Nabi Isa ketika kanjeng Nabi mikrot, nggih. Ketika mikrot nikah Nabi ku dipetuhi kali Nabi Isa. Nabi Isa ku tasih hidup Pak, tasih sugeng sampai seperti teng dhuwur nggih, teng langit. Lho, leh kirim unjukan kapan? Leh kirim dahar kapan? Kalau Nabi Isa niku men kumpuli dengan para malaikat, alami alam malakut. Jadi Nabi Isa men boten butuhaken ngunjuk, boten butuhaken dahar, nggih koyok malaikat ngoten. Nggih. Nah, nalika ketemu kalian kanjeng Nabi ketika Mi'raj, Nabi Isa niku nggih percaya kali kanjeng Nabi. Ketemu dalam keadaan kanjeng Nabi masih hidup dan percaya. Jamulane Nabi Isa termasuk sahabat kanjeng Nabi. Lajeng terus ibu bapak kanjeng Nabi itu termasuk sahabat kanjeng Nabi. Padahal bapak kanjeng Nabi sedoku sadurunge kanjeng Nabi lahir. Ibune sedo niku hanya beberapa bulan ibu emun sedo. Padahal kanjeng Nabi dereng diangkat dadi rasul. Ya poko dadi sahabat. Nalika kanjeng Nabi mlebet teng kuburan pakek. Kuburan pakek ilwarkot. Wajah bunga-bunga niku nampak teng wajahe kanjeng Nabi. Nek ketinggal bunga-bunga kanjeng Nabi. Nalika mlebet dateng bakek ini kanjeng Nabi susah. Bareng medha saking bakek kanjeng Nabi bunga. Akhire dipun suni pirsa kali sahabat sendherekaken. Beko ketinggal bunga-bunga ya Rasulullah. Iya aku bunga. Sebab nalika aku marang kuburan bakek iku bapak ibuku ditangekno mbek Gusti Allah. Ibu bapakku ditangekno, diuripno mbek Gusti Allah. Lah sak badane ibu bapak iku diuripno mbek Gusti Allah terus maca syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sak badane maca syahadat banjur sedo maneh. Ngoten. Lah niki kanjeng Nabi bunga. Lah bapak ibune kanjeng Nabi sedane zaman Fatrah. Zaman Fatrah itu mboten enten Islam mboten enten nggih. Karena lamanya ketika Nabi Isa wafat sampai lahir kanjeng Nabi ku dangu nggih. Dangu. Niku sekitar meh 600 tahun. Nggih. 600 tahun niku amun Islam mboten enten Fatrah jenenge kosong. Lah padahal ibune bapak ikanan ku sedane zaman Fatrah. Lah nalika disambangi teng kuburan digesangaken kalih Gusti Allah terus maca syahadat padha maca syahadat terus sedo malih. Nah maka berarti niku nggih termasuk sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah kula bapak ku aturaken malaikat Jibril yang seperti itu ku yo pengin dadi sahabat kanjeng Nabi. Niku dawuh kanjeng Nabi alasane perkara itu. Nggih. Kok pengen dadi umat kanjeng Nabi, pengen dadi sahabate Nabi, iku alasane perkara pitu. Perkara pitu nomor 1 nggih. Salatul jamaah. Nomor 1 shalawatul khamsi alal imam, ma'al imam.
Solawatul khamsu as-solawatul khamsu ma'al imam. Di oleh pengen dadi umat kanjen Nabi, mergo umat kanjen Nabi kok kulino, kulino duwe pengadatan salat jamaah nggih. Ku mulai kaji ku pengen dadi umat kanjen Nabi kok kepencut ambek salat jamaah. Semule kajibnya kepencut ora wae dhewe malah kepencut. Di salat jamaah. Nomor kali istima'ul ulama nggih. Yeah. Istima'ul ulama, kumpul ambek ulama. Kumpul ambek ulama, istima' ma'al ulama. Kumpul ambek ulama. Iku sing dadekno malaikat Jibril iku kepengin. Kepengin dadi matekane Nabi. Kumpul-kumpul ulama sing kuaturake niku wau berarti mahatah dateng ulama. Walaupun kita ini tidak punya amal seperti amalnya ulama, kalau kita mencintai ulama, maka kita bisa bareng ngambek ulama. Ku istima'ul ulama. Nomor loro. Nomor telu sakyul mak. Sakyul mak niku sakyu niki ngombene mak niku banyu. Mulane wali-wali biyen niku sumeneng gawe sumur ngeten niku. Kesane sumur niku didamel ngombe kalian masyarakat sak badane. Nggih. Ini sangat terkenal Sunan Bonang, nggih, seneng gawe sumur. Sunan Sendang ama sumur-sumur guling, nggih. Niku sampai sepriki banyune mboten ate sak. Sak pirumak nggih. Ngombene ngombene banyu. Itu nomor tiga. Baju nomor sekawan al-iyadah al-almardo iyadatul marid. Nanti terus no. Iyadatul marid sambang wong loro. Ini umat ikan di Nabi ku soalin apa seneng mbik sambang wong loro niku. Sambang wong loro niku para bapak nek wong loro pun dunga no mandi. Dengane wong loro ku mboten ditulak. Nggih. Mulane dianjurkan nek ana wong loro ku sambang ana. Nek wong loro ndonga ya rada abot carane jenengan mawon sing matur. Pak, kula dongaaken muga-muga enggal saras. Nggih, kula nggih sampun dongaaken muga-muga kula, sanak kula, sak turun kula dadosaken tiyang ingkang isi koma ibadah. Terus sing loro ku kok muni amin. Mustajab, Pak. Mustajab. Muni amin. Wa sabatun yarud dullahu da'watahum madlumun walitunduk samin wadu maradi wadawatun li'akhin fil ghaibi summanadi li ummatin summadhu ajin bidhaka kudi basabatun la yaruddullahu da'watahum madlumun walitundu saumin wadu maradi wadawatun li akhin bilaibi summan nabi li ummatin tummadu hajin bila kakudi. Ana wong pitu dungane gak ditulak. Wong pitu niku siji wong sing dikane ngoyo. Wong sing dikane ngoyo dungakno sing ane ngoyo. Iku dungane mandi. Wong sing dikane ngoyo dungakno wong sing ane ngoyo. Wong sing dikane ngoyo dungane mandi niki mboten kudu wong Islam. Mboten kudu wong Islam.
Masa wong kafir nek dikani ngoyo nggih niku nek nyedakno niku mandi. Kono masa wong kafir niku nggih kawulane Gusti Allah. Kawulane Gusti Allah ku nek nyedakno niku mandi. Walidun meluru dungane wong tuwa maring anak. Ku mandi. Mulane ibu-ibu, bapak-bapak aja leren-leren ndongakno anak sing teng pondok, sing padus ilmu. Aja sampe nggih segan-segan ndongakno anak. Nggih. Kok biasane kita ku ndongakno warung, ndongakno sawah, ndongakno perusahaan. Ditungakno anak lali. Ditungakno anak. Para bapak, luweh-luweh nek dungane ku sipati nyedakno. Nyedakno maksudno. Nah, kon gak manut wong tuwa nak. Wis nek kowe panjang kaya ngono, wis terusno. Besok bakal ora mlaku-mlaku nengin wong mangan pincuk tenan kowe. Coba mandi. Luwe-luwe ibu aja sok duwe omong elek ning anak, temenan. Masa anak niku nakal, anak niku brutal, aja sampe muni anakku kok nakal ngene, bocah kok brutal ngene. Aja sok ngono, mandi omongane wong tuwa. Luwe-luwe ibu, nggih, ibu. Kula niku ngalami bentik cilik niku nggih nakal sami mawon jenenge bocah. Nakal kula niku adus sekali. Nggih omahe mak kula niku cedhek kali Brantas. Soale kathah lare-lare sing nopo kalap nopo-nopo jenenge ilang teng kali niku. Lah kula niku dilarang kali makne niku adus sekali. Nak kulei pada sekolah gak enak neng di, akhirnya kok dikulei neng kali. Le menggali hati tak kongkon, rumah ibeniku. Kok kalau niku semangnya di kongkon tuku tahu, kongkon tuku tempe niku suweneng gula. Soalnya apa? Mungkin kalian melaku kalau titili. Le tekong mak tempe ni wis gripis kapan? Lemahe ge ngaten le tak kon tuku tempe kene le. Ngono. Bareng munggah kali ku dicetel kuwi. Pupuk kuwi niku tuh dicuwet tok diketu. Anak kok pinter tenan, anakku kok pinter tenan. Dilarang adus kali kok adus kali. Kok pinter tenan. Mboten nate muni kurang ajar. Anakku kok pinter tenan mboten. Nomelu nakal kuwi niku penehan. Penean. Teng bisa kula sampe sepriki kebone bapak niku enter wit salam niku dhuwur. Salam nek wis wayahe tuwek panggekan enak salamne. Kula munggah niku kalih paman kula dhuwur. Nggih, nyawang iso neter mandiri. Nggih. Terus mahe kula ku teko, "Le, mudune le, takon tuku tempe le." Dupi ngandap ngoten cekel bubu kula niku. Cowo tati. Ya sampe gosong cuma tati ini. Anakku kok pinter tenan. Dipengen penean kok penean. Ya ngoten muni nek kok pinter ngoten. Mboten ati muni kurang ajar. Saat ini kok sering ibu bapak dengan kula mbeto anak ini kula yai anak kula kok nuwakal tuh yai. Oh, nunut manut belas nuwakal. Ojo, niku bocah pinter. Bocah ku ajar akali cerdas yang mboten niku. Niku mboten mboten akal. Diarahaken mawon sing sae. Budi wonten. Alhamdulillah. Iki dengane wong tuwa anggone anak. Asing nomor tiga dengane wong sing seneng poso. Nggu somen dengane wong sing seneng poso. Maju nomor papat dumarodin dengane wong sing sedang sakit.
sing pinuju loro. Pinuju loro ku nek dongakno niku mandi. Tu marutin nggih pinuju sakit. Para bapak sing nomor 5 wa da'watun li akhin fil ghaibi. Dongakno sedulur ketika sedang tiada. Ketika sedang tiada. Kalau buka-buka tentang buku tasawuf, ada satu pertanyaan. Pertanyaan ini ono dayoh, terus mari ngono dayoh njaluk dungo. Iku apik ngendi didungakno nganggon kono, ambek didungakno nek dayoe wis ora. Dan jangan biasanya Pak Jaluk Dungo gak ditungguannya nong geremeng jai medit Jaluk Dungo ya rakerso Jaluk Dungo gak gelem duit mana. Kalau bapak kalau tak matur ya Yai Jalil ku nek di Jaluk Dungo niku mboten kerso mboten kerso ini pinuju soman kisah koncong dan niku anu ye barokah doa. Ben-ben yae ben ngaten mawon terus kundur. Mboten ate kerso. Niku memang di dalam akhlaki sufi. Nggih. Niku ndongakno pinuju wonge gak ono, iku luwih mandi katimbang wonge isih ono. Nek wonge isih ono lu kadang-kadang niku kemasukan riya. Masukkan dia. Apa malah dungut Allah. Jadi Al-Fatihah menulis. Di fase-fase. Bismillahirrahmanirrahim. Niku kadang itu kemasukan nggih. Faktor-faktor unsur-unsur riya. Karena fil ghaibi pinuju mboten enten niku ikhlas wae. Mulane teng syair niku nggih ngoten wa da'watun li akhin fil ghaibi. Dadi ndongakno dulur pinuju dalno. Nek kadang-kadang daya kuso gak paham, mboten Pak menemen kundur mawon kula ndongakno kalih mlaku. Lu kadang-kadang pun tu yai kawan ku ado-ado yang mungkin nyuwun donga. Para bapak niku biyen niku Mbah Yai Jalil ngoten. Jalil donga men yai sama ampun ngeten mawon mesti ngoten. Lah kuwi dalam perjalanan niku mesti didongakno kali yai. Niki jenenge Mbah Dawatun di akhir fil ghaibi ketika sedang tidak ada. Niku tengene tasawuf nggih mboten utama mana mendoakan nggih ketika orang itu masih ada dan ketika orang itu sudah tidak ada iku sing abdul nek wonge wis ora ana mergo nek wektu hadir wonge isih ana itu kadang-kadang iku kemasukan riya nggih masukan riya. Bro, bapak, mentore, ibu. Semua nabi nuli dungane nabi li umatin maring umat. Dungane nabi maring umat niku nggih mandi kula bapak. Di kula njenengan niku kebahagiaan kita besok donya akhirat niku terkadang nggih keberhasilan dari amal kita itu sangat sedikit. Keberhasilan keselamatan dunia akhirat niku kadang-kadang sangat sedikit. Singkatkah niku dungane kanjeng Nabi nenggone umat. Kalau bapak dungane kanjeng Nabi dateng tiang sing seneng ngaji, dungane kanjeng Nabi tiang sing seneng pikir, dungane kanjeng Nabi wong sing bukti wong tuane, ku dungane kali kanjeng Nabi. Nah mungkin dengan doa-doa kanjeng Nabi ini ku mustajab. Dijabai oleh Gusti Allah.
Cuma Nabi monggo kali-kali dungane Kanjeng Nabi li umat maring umat. Sing terakhir sumadhu hajin. Banjur dungane wong sing kundur haji. Dungane wong sing kundur haji. Apa kundur haji kok dungane mandi? Dosane entek soalé. Nggih. Man hajjal baita lillahi ta'ala falam yafus walam yafsuk roja'a kayomi waladatu ummu. Sapa wonge haji maring Baitullah lillahi ta'ala. Majun nek kono ora guneman Allah, ora ngune maksiat. Roja'a kundur mulih kayomi waladatu ummu dosane bersih kaya bayak sing tas lahir. Wah, niki persoalan ini. Nah, mungkin kok kundur pengen nyuwun donga. Dadi nyambangi wong kundur haji ku tujuane niki nyuwun donga niki. Nggih. Nek kismis mawon sepinten. Kurung pomon sepinten ben sampai bosen-bosen, nggih. Tapi nek donga, nek njaluk donga niku enten adabe. Nek haji niku nembe rawuh, nek bisa aku sadurunge masuk dalem ndonga teng latar. Ndonga teng latar sadurunge mlebet teng dalem. Nek badane terus mlebet ning dalem jangan nembe rawuh ngurmati wong sing kundur haji. Kapane rawuh iku aja tek takon sing macem-macem dhisik. Ku teko wis takon-takon. Saniki madu Yaman iku pinten kene? Saniki regine minyak wangi ngeten napa? Regine pinten? Bareng ngoten ya napa kesan-pesane jenengan haji niki? Niki kula bapak melakukan sesuatu yang tidak dimaksud itu ada berarti berpaling dari yang dimaksud. Yang dimaksud suwan itu napa jalu donga. Nek melakukan sesuatu yang tidak dimaksud, apik takon-takon kesan pesan, sing takon-takon sakniki ya napa balangan jumruk, men berubah napa dereng. Takon sing anu, wis temandene wis ilang wis. Niki soalnya berpaling dan dimaksud. Nah sing dimaksud jalu donga teko dek dengane yai, dengane yai. Omong-omongan mungkin ngunul dungo bar dungo ini omong-omongan jadi rawon-rawon keri masuk bertakon-takon habis mangan rawon bareng arepe mulih lagi jaluk dungo kemandene hilang kemandu hajin bila kakuti orang bapak ini dunga pun kalau balik malih Malaikat Jibril kepencut pengen dadi mati kanya Nabi. Nomor siji as-salawatul khamsu ma'al imam. Nomor kali nggih mujalasatul ulama. Istimakul ulama mujalasah rewangan nunggu ambek ulama nggih. Nomor telu sakyul ma nggih. Paringe amal jariah ngombeni banyu. Napa gawe sokan, napa gawe sumur. Mulane para bapak ket biyen niku wong jaga nek didayoi wong. Masa gak cukup panganan wedan niki mesti. Nggih mboten. Wedan niku mesti. Tapi adat istiadat sogako banyu umum niku sakniki mun ilang. Wong biyen sing alit niku embel niku kuwatah kendhi biyen. Bapak-bapak sing sepuh sing menangi tengimbung niku enten pring didamel kaya socoran ngoten niku dalam jadah kendi nggih gang pinten meter enten malih pinten meter enten malih mbok menawa anek mengliwat jalan kaki nggih yang pasar ngelak langsung mendit ngawon nggih teng kendi niku jenenge sakyul mak ngombeaken banyu niku biyen saku wis gak ana. Masa iki wong arek nakal-nakal wong kendhi kanggo ngombe diuyuwi.
Tapi malah malah siap ngombe, malah gak ada sing ngombe. Mergo ana sing ngombe uyuh. Pak Sabiul Mak. Dayo-dayo ki mesti minimal ku banyu. Ya banyu teh apa kopi, apa mineral. Niku mesti. Sabiul Mak. No pinten nira. Tiga, nomor sekawan iya datul marit. Ya nomor paskawan nyambangi wong loro. Bayu nomor gangsal tasyiul janazah, ngiring-ngiring janazah. Ya, ngiring janazah. Para bapak, lajeng sing nomor 6 nggih. Islahu dzatil bain. Islahu dzatil bain ku nek ana muntak wong tukaran didamekno. Nggih. Ana muntak wong tukaran didamekno. Kadang kakak beradik tukaran. Kadang lari santri tukaran itu didamekno nggih. Nek ndamekno kudu sing pinter. Aja koyo belah bambu. Sing sitok didoki, sing sitok ditarik. Akhire mulai tukaran terus wonten tenerene. Ajeng nomor 7 ikramul jar wal yatim. Ikramul jar wal yatim, mulya akan dayok napa tangga ambek mulya no anak yatim. Nah, iki biasane kebiasaan-kebiasaan sing dilakoni umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane mulai kajib tertarik pengen dadi mati kanjeng Nabi iki perkara 7 niki. Kabar ini semutan liru siti as-salawatul khamsu ma'al imam. Nomor loro mujalah satu ulama. Nomor telu sakyul ma. Nomor papat iyadatu marid nyambangi wong loro. Nomor limo tasyiul janazah. Ya, cara sakit takziah. Asin nomor 6 napa islahu dzatil baini. Damekno wong sing kudu tukaran. Sing nomor 7 ikramul jar wal yatim. Mulyakeun tangga lan mulyano anak yatim. Nah, para bapak mulai Jibril kok pengen dadi mati kanjeng Nabi dos pundi? Merasa mulya nek dadi mati kanjeng Nabi ngoso mulya. Nabi Musa ya ngono pengen dadi mati kanjeng Nabi tambah ngoso mulya. Nabi Musa, Nabi Isa pengen dadi mati kanjeng Nabi ngrasa mulya. Termasuk malaikat Jibril pengen dadi mati kanjeng Nabi niki ngrasa mulya. Nah, semanten iki para bapak kula pengen niki nggih. Nek demen-demeno ning Gusti Allah. Nggih. Demen liyane ya mesti wae, tapi sepintas wae. Sepintas lintas aja sampai ngalahno demene ning Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kok Gusti Allah gak rela kamu menjadi hambanya sesuatu yang selain Allah? Karena tujuannya memang ingin memuliakan kamu. Pengen izazan mulyakno, takrimatan menghormati. Pengen menghormati kamu. Bukan karena apa-apa. Berbapak dan beribu, moga-moga nambahi pengatusan kita. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'na bi barakatih wa dinal husnatihim wa amitna fi tariqatihim wa muhafatin minal fitari rabbi fa'na bi barakatihi wa dinal husna bi hurmatihi wa amitna fi tariqatihi wa muhafatin minal Rabbi fa'amfa'na bi barakatihi wa bina al-khusna bi hurmatihi wa amitna
Wajadna fi tariqati wa muhafati minal fitani Rabbi fa'anna bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amikna fi tariqatihim wa muhafati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardutu ilayya inda hajati ilayhi falatan sanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardutu ilayya inda hajati ilayhi falatan sanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardutu ilayya inda hajati ilayhi falatan sanihi ya rabbal alamin. Al-Fatiha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.